Diancuk. Ngomeh koncone dhewe kok dijabuhi bajakan. Lah iya, kok gedhe. wis seru sing metu barongan kok dikai bajakan. Lah iya, sing metu ku badak kok dikai bajakan. Kliru. Ayo. Salam. Inggih. Kok gedeng aku didisiki wurung wis. Selamat malam kami sampaikan kepada Mbak Mirsa ya yang mempunyai hajat pada malam hari ini. Dia punya nadar pada nanti kalau mempunyai rumah dia menepati punya nadar ingin mendatangkan rombongan ludruk karya budaya. Engko dhisik sing duwe gawe sapa? Mirsa. Celukane mang apa? Mirsa. Pak mang gak ngono kok. Nggih, Mang Mbak Mirsa ngono. Sing MC ngarep mang Mas Mirsa. Heeh. Saiki Mbak, Sing bener iki sing diceluk Mas apa Mbak? wis padha wae Mbak kenek Mas kenek. Ning Hartoni, Ya Mas. sadurunge ngomong akeh-akeh, ngapunten Bapak Ibu, ini pengumuman bagi pemilik mobil Toyota Innova warna silver dengan nomor polisi D1779GR. Mohon dikondisikan posisinya karena menghalangi jalan. Memang numpak opo rene mang? Ya apa Mas? Numpak opo budal rene mang? Mabur. Mabur, Heeh. mangkane. Nggih, sing duwe motor Innova nomor polisi D1779 ndang dilih Nanti mobil. le. Nggih, Wong nuwun aku tolong. ndukur kene ya gak iso ngelih ta. Lah iya. Wonokupang desane, Mbak. Masyaallah. Oh, selamat Sing- malam Bu Rum. Oh, wonten Pak Puji. Ngapunten Pak Puji, Bu Rum, kula ngancani barongan niki nggih. Apa lho? Wong braike Sik jam talaning. 4 kok. 2 wulan gak ketemu. Terakhir Nggih. teko mae Pak Puji. Heeh. Tak delok sampean teko doan kene tambah ketok wedok. Heeh. Tapi tiba nyuwara kok pancet suara bledek. Ya wis ngene Loh, iki. gagah ngriki ya suarane kali kula ya. Ya apa ini? Tambah suwe tambahan tapi hebat Mirsa duwe gawe. Masya Allah teko jog suguhane ayam geprek. Wabeh mangan ayam geprek. Mari ngoten suwe titik kopi metu ya ning ya. Heeh. Mari kopi metu, kotaan metu maneh isine ayam geprek. Ayam geprek wong aku gak tau rasane ayam geprek kok. Masalah gawet gede tapi walot. Gak tau roh. Moga-moga laris. Dodolane laris neng Pujasera Warung Beron tahun ngarep insyaallah nekakno karya budaya maneh. Ning waktune cekak. Ya Mas. Sing terakhir iki acara ya jalukan, Bedayan Sekarsari sing MC njaluk Cak Ipan. Ya. Heeh, ya. Heeh. Ojo diterus-terusno ngene iki. Ojo diterus-terusno ngene iki. Nek iso ya cukup rong terop iki ae ngono. Baiklah pemirsa, untuk penampilan perdana kami. Sebelum kami hadirkan penampilan perdana kami akan memperkenalkan nama dan alamat saya. Saya Hartonik dari Kota Mojokerto dan sebelah saya, Aku ya kenalan. ya Mas. Kula biasa diceluk Cak Ipan tanggane Balong Bendo kula saking kriyan Bapak Ibu. Nek kepingin nanggap ludruk karya budaya gak usah ado-ado ning Mojokerto. Nang kriyan goleki desa Watu Golong sampean goleki griyane Cak Ipan. Sing gampang nang Ombali desa. Ya, kok bisa tempel ambek lurahku sampean. Baiklah pemirsa, kami akan memandu sebuah acara yang Anda nanti-nantikan. Gebiar busana ataupun transvesti asal daerah mana yang kami kemas dalam acara Bedayan Sekarsari. Mas Ivan, Dalam ning untuk penampilan perdana kami. penampilan perdana kita ada 3 orang transvesti. Iya. Seniman seniwati karya budaya. Yang pertama ada Neng Diva Ageng, yang kedua Neng Benny dan Neng JJ Primadi. Yuk. Ya rada minggir kayak dalan. Ye.
Iya. Nek nang Jombang cak, kampunge sengon. Geneng tak saponane. Nek gak sambal imo ingo. Asik, asik, asik. Ya apa Iya. Aja dukur-dukur dik, aja dukur-dukur. Maksudnya piye? Sik cilik tipis kok bae mencoloti kedukuran gampang kecekluk ya nek iki rada kandel gak apa-apa. Baiklah untuk penampilan transvesti kami yang nomor 2. Berikutnya, 3 Ya. orang lagi seniman seniwati ludruk karya budaya. Yuk. Ada Ning Vindi Antika, Ning Firmanda dan Amira. Yuk. Sing orsinil tengah. Asik. Yuk. Gurungane cak arupane ireng nggawa lepek isine guru tulungane nek wis gak seneng aku tak doleh sing rada lemu. Alah masalah Amira iki biyen mlebu karya budaya iku tipis. Seleksi mas, seleksi dhisik. Bareng kok kene kerasan masalah. Ojo gembul panjak-panjak ayo ngono iku nek kakean disuntik MBG. Baiklah hadirin untuk penampilan kami yang ketiga. Siapakah yang bakal hadir? Ini dia. Ning Arimbi, Ning Yeyen dan Ning Dini. Yuk. Iki sing Arimbi kok Surabaya. Ning Dini kok Mojokerto, Ning Yeyen teko Mojokerto. Ayo dong. Apa kue nicak sempal gagange banyu mili tan corane tak enteni seprono seprene kate tak rabi lah kok digondol tanggane. Iya. Diunduri. Masalah. Awas diunduri. Ojo gonang, ojo get-get nek mencolot. Baiklah mas, untuk penampilan transvesti kami yang Selanjutnya. nomor 4. Selanjutnya, kami hadirkan di hadapan Anda Grace Tanti Purwanti Dan terakhir yang mempunyai hajat Mirsa. Yuk. Mirsa kate metu Satpol PP teko iki lho. Tepuk tangan yang meriah untuk sing duwe gawe. Sing duwe. Iya, Nikita Mirzani versi Wonokupang. Papat. Oh iya, gak apa-apa papat.
Alah alah alah. Papat Mas. Iki Ning sing Parsi. orsinil ning Parsi. Wah, ana papat. Masalah penggemare akeh. Urungane ayam jago iwak daging dibumbu rawon urungane mas sing maido liwatake Masalah agen ayam geprek. Iki Ayam biyen yo geprek. alumni Universitas Ludruk Karya Budaya. Karya budaya. Ya muga-muga balik maneh. Amin. Oh. Oh, gelane rek. Oh, alah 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 delokan penggemare Mirsa kala. Wis gak usah ngangkat-ngangkat daster, Bu. Ayo. Baiklah, untuk penampilan berikutnya kami hadirkan Neng Sonia, Neng Sela, dan disusul Neni dan Ferry, 4 transvesti kami. Yo, luar biasa. Sonia Sela, hati-hati sing teng ngarep Pak Puji sampai awas Sonia, kunceratan. Sela, Ferry, dan Neni. Neni. Oh, alah alah. Awas. Alah alah alah. Sing ngarep-ngarep awas kecipratan. Iya. Surabaya, kampung Kedurus, kaliyane santer banyune. Nek wong tuwa Mas ditutur bagus supaya anak jujur lakune. Masalah. Jebul Ludruk Karya Budaya duwe usaha lain. Duwe pabrik susu. Baiklah, untuk penampilan berikutnya segera saja kami hadirkan di hadapan Anda. Ini dia Ning Nani. Ning Nani maneh ana loro. Ono Loro. Oh, Ning Nani A, Ning Nani B. Dan Ririn Sagita. Kalian Mbak Ririn Sagita. Ya, sapa? Oh, Ning Rosa sekalian, masalah. Mbok. Langsung grudukan. Ekstrai dawa lakoni ya dawa. Tak cukup papat kari selekor, tak pikiri tak melok duwe, ada wis gak kuat kari kukur. Iya. Ya Mas, untuk yang terakhir Yang kalinya terakhir cek Karena ketok Jawa Timurane. Waktunya sudah malam. Yang terakhir kami hadirkan Ning Yanti, Grace Tanti, dan Buk Suyatmi. Bok Suyat. Sampai gawekno Walang kekek. walang kekek. Nah.
Dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke heli. Dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Garwa porwa garwa porwa berarti tribunawala walang kekek mentroning tembok mabur maneh mentroning tari aja ngene karo wadon ditinggal lunga setengah mati. Aku mau wedi disapluk Mbak Yanti, Lah iya. makanya aku ngalih. Beso walang kekek kaya pencak silat. Iku mang legendarise karya budaya. Iya, Mas. Tetep diopeni sing sepuh butuh gawe ekstra gawe cerita. Heeh, Mas. Ning ngaturaken gunging panuwun kanggo kabeh penggemar Ludruk karya Ayo. budaya, Ha-ha. Pak Puji, Bu Rum matur nuwun. Kanca-kancaku pasukan betah melek anti turu. Ha-ha. Sing pinggir endi mang rek? Juga selamat malam kami sampaikan Mbak Hera. Mbak Hera tanggal 13 bulan iki ngalih ning Banjaran Banjaran. Triorejo Ah, iya. ana daleme ning Kaji Hera. Hera. Kajate sunat. Sunate Mama Hera. Ben taun disunat. Ngono ya Neng ya. Ning Ngono ya kena. karya budaya tidak berhenti untuk berkarya. Iya, Mas. Dengan satu semboyan karya budaya, Selalu menanti, karya budaya, selalu di hati, karya budaya tetap abadi. Budaya Andi
orang gelem nambani pancen aku wong ra duwe ora kok Mas wong sarwa susah ing sabentinane tak tresnane tak tenane nanging awe wis tega nyidrani tak sanggane tak trimani lara tresno koyo ngene rasane sing tak pikir ora rumangsa marga saiki wis gandeng wong liya yo oh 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 yo ayo yo ayo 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 Hadirin pemirsa dimanapun Anda berada, demikianlah tadi acara peragaan busana ataupun Sekarsari Bedayan yang telah lenyap dari pandangan Anda sekalian dan kami berpisah untuk sementara. Pemirsa yang berbahagia, jangan beranjak dari tempat duduk Anda sekalian, karena pada malam hari ini
karya budaya akan mendatangkan pelawak-pelawak yang siap mengocak perut Anda sekalian. Seluruh kerabat kerja yang bertugas pada malam hari ini, saya Hartonik mengucapkan selamat malam dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.